Mas, terus terang kakang pengen madu janji no. Sengaja kakang ngajak senok ning sepine uwong. Jujur kakang demen wong ayu. Apa perasaane senok pada kelawan diri pribadine kakang Mas? Nang apa sih Nok? Kurang apa duno semene sayange, pengen apa srok ngomong apa jadi apa wong ayu? Jadi apa duno sing disenengi, mumpung wulan lintang sinyak seni. Aja isinan wong ayu ngomong apa kang dadi penjaluke senok, mumpung melaka uwong ning sepine uwong Nok. Terus ngomong kelawan diri pribadine kakang wong ayu. Janjine kakang sebagai wong lanang ora kaya wong lanang sejene Nok. Lu kenapa ada kakang kelawan lanang-lanang buaya wong ayu? Dalam busung sayang, sumpah kelawan janjimu no, bakal inget kelawan atine kakang wong ayu. Kakang beli bakal bohong, yen bohong duno ditabrak sedan. Yu bareng janji muka disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobaane kang kuasa. Masih durung percaya Pak? Kurang apa duno semene gedene, pengen apa wong ayu truk ngomong apa. Setulus atine kakang no, sepengadege jiwa ragane kakang wong ayu. Iwal diri senok sawiji cuman dari tambatan yang hati kakang wong ayu. Senok sing percaya ya manis. Dalam pusung Mas,
jiwa kelawan raga dudu suatu janji kelawan pengucap wong ayu, tapi dibuktiaken ning ngarepane kakang wong ayu. Kakang beli bakal bohong, yen bohong kakang ditabrak setan. Bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulayan awas kudu nerima ning cobaane kakuasa. Semene sayange mumpung bulan lintang sing nyakseni